Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Tuqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek, alhamdulillah saat menika kita nampi rahmatipun Allah arupi kesehatan, kesempatan, pertolongan saking Allah sehingga saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kita sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya muftian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal takbir ingkang artosipun takbir menika mengatur ngerancang berusaha untuk tidak ditimpa oleh sesuatu yang tidak menyenangkan dan berusaha nggayuh apa sing menyenangkan. Niku takbir. Nah, sing dimaksud takbir sing boten angsal sing kedah ditinggal niku nggih niku mboten takbir. Namun dengan takbir itu lalu memastikan bahwa ini yang terbaik atau ini yang pasti bisa menyelamatkan. Iku sakjane sing boten angsal. Utawi takbir sing sama sekali tidak ada kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang-kadang nalika kita mireng penjelasan soal takbir menika
Iku sok enten muncul pertanyaan, lha apa ya iso wong urip gak takbir? Anu ngoten. Mosok wong gak duwe program, wong gak duwe rencana, wong gak duwe target. Sok-sok ngoten ditakoni to nggih. Ya. Napa saged alam ini bisa tertib? Apa bisa dunia ini bisa maju? Istilahnya sakniki, maju. Nek mboten enten aturan-aturan, mboten enten program-program, tidak ada perencanaan-perencanaan. Dan itu pertanyaan-pertanyaan ngoten niku muncul, bahkan kadang-kadang kula panjenengan sak nalikane mireng keterangan soal takbir niku wau terus ninggal rancangan. Wis lek ngono rasa dirancang sapa jare. Saya sing terkenal santri wis lillahi taala wae wis. Wis lillahi taala wis apa eneke. Kata-kata apa eneke niku ketoke kaya bener. Ketoke kaya bener. Apa eneke dalam arti sama sekali enggak punya rancangan, sama sekali enggak punya cita-cita. Padahal kula panjenengan sedaya niki nggih ngertos Kanjeng Nabi niku ajeng perang mawon nggih. Ngasah pedang lho nggih. Ajeng perang ngasah pedang, menyiapkan barisan, menyiapkan ini itu semuanya untuk dakwah besar saja. Rasulullah mendamel semacam apa reng-rengan apa gradasi nggih. Mana yang diprioritaskan. Ketika Rasulullah hijrah plek langsung sing dibangun dhisik dhewe masjid. Ya kan berarti kan itu ada perencanaan-perencanaan. Perencanaan. Terus sing dikersakne Syekh Ibnu Athaillah niku terus pundi? Syekh Ibnu Athaillah dawuh arikh nafsaka minat tadbir. Kepenakno awakmu minat tadbiri sangka tadbir. Kepenakno sangka tadbir tegese ora usah tadbir. Mergo famaqama bihi ghairuka angka latakum bihi binafsi. Apa-apa sing wis ditandangi wong liyane awakmu sing kuwi kabeh kanggo awakmu gak usah melu tumandang. Nah, iki ada sisi-sisi ketika kita punya rencana, kita punya apa niku, punya program, gadai ancer-ancer, gadai reng-rengan. Niku kan wonten perkara-perkara sing duduk tugas awak dhewe. Perkara-perkara sing niku sama sekali kita tidak bisa gayuh niku. Napa? Nggih urusane Allah. Napa? Bedean hasil kalian mboten hasil. Hasil kalian mboten hasil niku urusane sinten? Sing nyetempel, ya hasil, ya gak hasil. Niku sing gadah palu keputusan itu lah. Allah, nggih. Nek sing gadah keputusan iku Allah. Soal keputusan itu lho, awakmu iki ora usah melu mutusno. Awakmu ora usah melu mutusno, ben Allah dhewe sing mutus. Nah, terus kula sampean duwe iman sing kuat. Ngoten. Duwe iman sing kuat, duwe napa nggih? Duwe rasa pengakuan nek aku wong iman. Jadi ora iman sing kuat, rumangsa duwe iman sing kuat. Itu duwe iman, rumangsa imane kuat nek ora wis pasrah total segala apa-apa. Niku salah ngoten nggih. Sosok niku ngoten. Niku dari satu sisi pas. Tapi nek niku tinggi kebiasaan. Niku dadi mboten pas. Kita boleh suatu saat memposisikan diri kalah apa-apa, tapi dalam rangka latihan itu boleh. Dan itu terus sak pira volume latihan begitu itulah. Lah niku mulane butuh guru niku lah ngoten iki. Butuh guru. Sing dinten-dinten cara kurikulum niku
volumene wong dikon tatak wis gak oleh lah apa-apa wis wiridana kono petang dina ojo medhun-medhun. Sebenarnya itu dalam rangka untuk meyakinkan si murid bahwa wis tak masuk ke wiridan tok nyatane seluruh kebutuhan uripmu ning kene iki terpenuhi. Itu sebenarnya untuk meyakinkan. Tapi orang dienggo terusan. Orang dienggo terusan. Nah. Terus nek napa nggih? Nek sampai enten sing duwe penganggep bahwa ninggal rancangan nglakoni apa-apa gak dirancang nglakoni apa-apa niku terus glundung apa jare. Dalam arti sama sekali mboten menggunakan karunia Allah berupa akal. Niku nggih. Jadi mboten tertib. Padahal jelas Islam itu mengajari untuk tertib kan nggih. Islam itu mengajari untuk tertib. Lah nek niki mboten tertib terus pundi. Nah, satosipun sing dikengken mboten takbir niku pada titik-titik sing maqama bihi ghairuka. Iki sing kata-kata awak dhewe nyuwah ndi sing bagianku, ndi sing dudu bagianku. Pas sampai batas mana sebenarnya sesuatu sing maqama bihi ghairuka. Sesuatu sing dadi bener-bener wilayah Allah itu yang sebelah mana? Itu kita sendiri kan tidak tahu. Nah, ketika kita tidak tahu, sebenarnya disuruh untuk tidak takbir adalah sesuatu yang di luar sama sekali pengetahuan kita itu tok. Tapi lek awak dhewe ngerti lek ku sepur, lek tabrak, kowe mati terus lah. Sepur liwat yo ben lek waya aku selamat ya selamat. Itu ya malah jenenge nantang perkara lho. Berarti gak menikmati pemberitahuan Allah yang selama ini sudah diberitahukan lewat kejadian-kejadian yang diceritakan Allah juga kan ya, bahwa wong nabrak sepur kuwi mati, wong nabrak sepur kuwi lara. Dan itu kan juga dari Allah juga, lah gak banggo. Kecuali kalau memang ada sesuatu yang benar-benar abstrak, kita sulit untuk memilih. Artinya menentukan, nek wis gak tak rancang ini apa mesti sukses Nah, tak rancang ini apa mesti sukses Nah, ketika ada pertanyaan mesti sukses ya kita langsung ya mbuh. Nah, itu yang perlu muni ya mbuhnya itu. Karena apa? Soal apa mesti sukses itu bukan wewenang. Itu maqama bi, itu wewenang Allah. Wewenang Allah. Gitu. Saya Ibnu Sakandari menika nalika dawuh soal niki kadosipun wonten misi, wonten maksud, wonten semacam peringatan dumateng tiyang sing ngamal. Tiyang sing ngamal, sing asale ngamal niku hanya berkait dengan soal sing ngaos-ngaos sing sampun tumindak niku sebab, hasil saking tumindak niku akibat. Terus wonten-wonten sebab kali akibat iki terus dirapetne. Dadi lek kepengin sukses ya sebabnya kudu liwat iki. Kan wonten lek kowe kepengin sugih kudu nyambut gawe, lek gak nyambut gawe kowe larat lah. Logika yang kayak gini ini niku dening Syekh Ibnu Athaillah iku kon nambahi sajane. Aja mung mendek ning kono kuwi tok, enek sing perkara-perkara sing maqama bi ghairuka. Sesuatu yang menjadi wewenang Allah yang kamu tidak tahu, itu juga harus kamu ingat. Tapi juga jangan keladuk. Keladuk apa? Keladuk mengestimasi dengan pasti. Wah, baiklah aku wis. Lah, riku sing mboten lha niku lek aku wis usaha ngene, wis tak kei anu sakmene, sawah sak bau tak kei rabuk 2 kuintal, 4 kuintal sampai setengah ton umpamanya. 1 hektar tak kei 1 ton. Maka nanti akan tukul sakmene. Ya, mesti akan tukul sakmene ngoten niku lho. Takbir urutan takbir sing ngeten iki niki sing mengakibatkan kita masuk ke wilayah maqama bi ghairuka. Sesuatu sing sakjane soal oleh pirang ton itu sakjane duduk wilayah sampean gitu. Paham nggih? Nah, soal ngerabuk sakmene ini berdasarkan pengetahuan juga.
Sing pengetahuan itu juga kiriman dari Allah. Ya talakonane. Kan ngoten. Jadi Allah ngekek informasi aku lewat petunjuke para insinyur, lewat empiris yang sudah terjadi selama ini. Sewakilnya dirabuk sakmene metune sakmene itu ilmu. Juga dari Allah lah, itu harus dinikmati. Dengan cara talakonane. Tapi jangan dipastikan. Ngeten iki saged dipahami ya. Jadi mboten kok terus takbir terus gak usah dirabuk. Golek wayahe panen dhewe. Ya bener dari satu sisi. Cara wong menapa nampa kebenaran itu tidak komplit. Kan ngoten. Niku. Ngene. Lah tiyang sing bener-bener ibadah, bener-bener ngamal. Niku napa nggih? Bener-bener ngamal, takbir niku dadi lahan ngamal. Takbir itu dadi lahan ngamal. Selama di setiap titik langkah takbirnya dia, itu terus ada takbir. Nah, sane takbir penyerahan kepada Allah. Mulai ini terus tak rancang ini, sebut. Ibadah dadi ngene. Lep berubah melenceng saking rancangan. Nah itu kan itu takbir baru. Karena itu dimenekno ae lah. Ketika dimenekno ae itu juga harus pasrah pada Allah. Ya lalu dimenekno mawon. Niki berdasarkan ilham, berdasarkan kiriman pengetahuan saking panjenengan setelah itu kejadian niki. Ini soal mungkin bapak sukses ini tetap jenengan Gusti kula mboten ngertos. Nah, mulane sakjane lek wong itu bener-bener terus enten komunikasi kali Allah, itu jane saged. Saged to. Wong napa nggih? Wong itu paralel kok nggih. Paralel itu sejajar antarane waib kali sing betul waib itu terus kok. Jenengan balik ngelingi pengawasan sing sampun-sampun, setiap takbir itu membawa kewajiban. Ketika takbir itu gesek dengan apa yang kita rancang lah, kegesekan ini juga akan memunculkan kewajiban lagi. Umpamane ngeten, kula panjenengan sare jam kalih dalu, mun donga ya Allah, nyuwun batas mijing jam setengah bangsa miturut ilmu wektu sing selama niki panjenengan paringaken setengah gangsal menika wekdalipun salat subuh menika panjenengan rinjani kula jenengan tanyaaken. Itu takbir melalui doa. Lalu juga sudah berusaha masang beker. Ya, karena secara kebiasaan orang tertidur nek diberbagi beker, jam beker niku kaget. Nih, kalau itu sudah takbir. Tapi tetap sama mboten ora Mas aku kan mesti iso tangi ya aja. Karena banyak kejadian ketika kita tidur yang sama sekali kita tidak tahu. Mungkin bekernya pas ditabrak kucing ruko. Ya, kita kan nggak tahu. Ya, tapi mungkin ketika sudah jam 4:30 karena lampunya padam atau lampunya ringit, mungkin pas awak dhewe ndelok jam 4:30 dikira napa? Ijik 2:30 mergo antarane angka anu niku sok-sok mboten bener. Ana padam Jawa karo padam napa padam cedhek. Sak niku kan ijik tangi ri-ri sing padam jam 4 seprapat. Jam 4 luwih seprapat. Niku lak iso dadi jam 2:30 to. Lek kuwalik ra delok sing padam Jawa dianggap cedhek, sing padam cedhek dianggap ya kan berarti 3:30 kurang 10. Nggih. Nah, begitu itu kan kita nggak bisa ngontrol. Lah, ketika sesuatu nggak bisa ngontrol itulah kabeh pasrah. Ternyata banyak titik-titik yang kita sama sekali nggak bisa menguasai itu banyak. Lalu terus pasrah ya Allah kalau pasrah. Datang panjenengan, kula nyelahaken badan kula dadi film niki, kula suwun film kula makin film kang barokah. Kula mboten mangertos mangke ingkang dadi terjadi. Nek pancen niki dalu niki kula bablas Gusti, film kula niki keblacet jenengan timbali, yo kula nyuwun jenengan timbali kanthi riko. Nek pancen film kula niki mengke tasih panjenengan tangeaken malih. Kula nyuwun
supados panjenengan tanyaken tenggene jam wekdal sing paling dengan ridani. Lan tak terusipun jenengan lampahaken kula niki tenggene lampahan ingkang panjenengan seneng. Ini bentuk tafwid. Bentuk tafwid sekaligus takbir. Takbir yang begini ini boleh. Ora kok terus salah. Kok sak cerita-ceritae. Ora pesen, ora masang jam beker, ya ora nek macam-macam lah. Ketika itu semua selesai, kita namanya tidak menikmati informasi yang diberikan Allah. Wong Allah harus memberitahu lewat empirik, lewat kejadian-kejadian yang lalu. Lek wong turu gak nganggo beker, gek turu jam 2:30. Nggih. Kemungkinan untuk bisa bangun rata-rata kan boten saged. Informasi begitu itu sing maring ngertos itu. Kan ya Allah, lah kok gak bonggo. Berarti kok nanya informasi dari Allah. Betul lho maknane niku. Dadi wong takbir iku ya perlu sing kira-kira awak dhewe iso takbir tapi aja memastikan. Persoalan ini kok. Boleh moro-moro dukure ora gelem takbir. Total kabeh ora diatur, ora dirancang. Enggak enak pengkaderan, enggak enak ini, dunia ini rusak. Nek dunia rusak, namanya tidak sesuai dengan hikmah ilahiyah. Hikmah ketuhanan bahwa manusia menjadi khalifah di atas bumi untuk mengatur bumi ini. Boleh, takbir itu tetap perlu. Rancangan tetap perlu, tapi sing dibatasi, sing diketok niku napa nih? Bahwa dengan takbir ini saya sudah menyelenggarakan informasi yang diberikan oleh Allah. Soal kelanjutan ini ada banyak informasi yang saya tidak tahu, oleh karena itu semuanya saya serahkan kepada Allah. Lek bahasane Pak Ijril Tulungagung dawaken wis pokoke apa-apa wis digendeli ngono ae. Dirancang sing apik plek-plek wis menurut pengetahuan yang ada, lek bar digendeli di pasarane Gusti Allah Gusti niki usahane. Soal dadimu jenengan. Iku cara bahasane digendeli. Digendeli. Dan boten blasah. Enten tiyang umpamane. Enten tiyang mlebet pasar. Tinggi ngatur urusan-urusan keduniawian. Tapi piyambake nalika teng pasar niku lali dhateng Allah. Nggih, lali dhateng Allah. Mergo ket iso wis diitung iki tahuku sakmene iris. Iki engko per tahu sitok sakmene rupiah. Iki engko dadi mesti sakmene lah. Niki lho penyakit mesti sakmene niki jenenge takbir sing mengke arep dadekne berate atine dhewe. Cara wong niku wis urung-urung barang urung wujud, payune urung mesti, niku wis teng jitok niku mesti ana plembungan. Sing kuwatir bledos. Dadi kok gak payu piye? Gak ngono piye lagi ngoten. Oh, kadung ditentokne. Nek kaya mbok plembungan apa to lho. Engko lek bledos piye lah, engko lek gak payu piye, lek tahuku mambu piye. Dadi kok jam sakmene urung payu urung. Lah niku mungkin terus niku jenenge dadi takbir sing membawa beban. Mila didhawuhi arif kepenakno awakmu saka takbir. Ya ngoten. Terus ya tetep diatur dirancang menurut pengetahuan sing ana. Biasane lek dinane dina ngene iki ngoten. Wong butuh tahu iki sakmene, mergo iki dinane ora dina rayaan, lah kecuali lek dina butuh besar, muludan, akeh wong selamatan butuh tahu akeh. Jadi pas ora patek enek wong selamatan ini iki dodole tahu aja akeh-akeh. Informasi itu jangan kita pakai alat untuk memastikan, tapi informasi itu kita sadari betul bahwa informasi bahwa sekarang tahu ora patek payu niku sing informasine Allah Subhanahu wa taala. Lah Allah itu punya hak untuk fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Allah itu punya hak, punya sifat jaiz gitu ya, sifat jaiz Allah. Allah itu akan menyelenggarakan sesuatu yang mungkin menurut kehendak Allah. Boleh iya, boleh tidak. Nah, sudah terus buat nenek saben sairis batine 20 rupiah. Moko kowe nggawa 1000 iris berarti aku kesuk-esuk iso ora bathi 20 rupiah. Lah umpama Gusti Allah ngersakno kowe dikek bathi 50.000 umpama. Kan?
Lagi mboten nolak ta nggih. Nah, terus aku mau saat ini Gusti Allah maksa terus kowe rugi 20.000. Apa ya bisa mbok tolak? Nah, menurut sampeyan niku menyelenggarakan takbir itu boleh selama penyelenggaraan itu sebagai alat untuk menikmati ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Terus sebab wong dagang itu kan dikai ilmu to nggih. Kan wong dagang saka suwene ndek dodol tempe napa dodol ora napa. Sing maringi ilmu ngoten kaya Allah to nggih. Apal dina Minggu biasanya rame, lek dina Senin rada sepi, lek dina Kamis rada rame mergo bengine malam Jumat kaya wong selamatan. Ilmu kayak gitu niku kan kaya Allah. Lah iku kudu dienggo. Sebagai syukur kita sebagai hamba Allah diberitahu. Ya dienggo dikait ngerti Gusti Allah. Cuma pemberitahuan dari Allah itu jangan kamu pakai sikap balik ning Allah membatasi kekuasaan Allah. Lah niku sing mboten ora. Mergo sampai takbirmu itu muncul sikap ingin membatasi kekuasaan Allah dengan kata-kata pasti tadi, berarti sampean niku ngerebut sesuatu sing wis dadi penggaweane Gusti Allah. Mulai diteliti dilingi pamaqama bi ghairu ka angka latakum bi binafsi. Apa-apa sing wis ditandangi wong liya sing hubungane karo awakmu, kowe gak usah melu-melu ngatur. Soalnya sing nentokno berarti rugi. Niku lah urusane ngene to nggih. Lah urusane kono kok gak usah melu ngatur to. Gusti niki kerja berarti Gusti ya aja. Niki kerja rugi Gusti ya aja. Lah tapi ya sing penting ilmu sing jenengan paringi mun kula selenggarane. Mun kula ancang-ancang karena niki dinane Kamis biasane per pekan. Nek kula nggawa 700 iris niku biasane kurang, kula saniki nggawa 1000 iris. Lek panjenengan iki mengke manfaati barokah iki jenengan paringi gambar pajenge. Lek upami mboten manfaati barokah, sing penting kula pun berusaha menggunakan ilmu sing jenengan paringne. Ya jenengan paringi gambar sing langkung sae Gusti. Lha ora malah upama payu ya alhamdulillah, upama gak payu ya ora gupuh. Mergo wis ana yakin kok. Soal rezekiku ora mung liwat tahu kok. Insyaallah ngekek rezeki aku liwat liyane luwih pinter. Nah, gak payu, nggawa 1000 iris kari-kari nek payu 250 iris. Lah 750 piye? Ora sapi lho, yo enek ngelmune to. Ngelmune apa? Yo piye kira-kira sesuk kena didol carane piye? Ikhtiar terus itu ketika usaha untuk ngatur ben payu nah ini yo menikmati ilmunya Allah. Bukan kok niat doyo-doyo ben aku oleh rezeki ya. Sakjane arah doyo-doyo niku sing ditebut. Tapi semangat tambang terus dilakoni. Saged dipahami nggih. Lha sampeyan niku napa? Tiyang sing bener-bener ngamal teng pasar. Tumindak dagang dodol tahu ning pasar sing niate niat ibadah. Niku sing dadi perhatian bukan soal aku kok berarti piro enggak, tapi perintahnya Allah sing ditibakne ning aku ning jero pasar iki apa? Sing terkait karo soal hukum halal haram jelas. Sing terkait karo soal napa pengetahuan tentang pertahuan. Pengetahuan tentang dodol tahu, gawe tahu, sak macam ini kan pengetahuan kang Allah. Ya itu dihayati sebagai ilmu, sebagai napa informasi sing tak selenggarane karena iki aku dituntun Allah. Jadi ternyata kita jodoh tahu, tapi ternyata itu masuk teng gerbong sedikit kali Allah sih dimasuki. Alhamdulillah. Itu nikmat terus ngoten ngene iki. Nikmat terus. Nah, niki kan ampun kaget lah jenengan mungkin mireng cerita. Syekh Junaid niku kan napa terkenal tokoh tasawuf. Tapi panjenengan pun gak ada toko teng pasar. Dan terus Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ulama besar, seorang sufi terkenal, seorang habaib, seorang sufi, sampai dijuluki Al-Haddad itu kan karena profesinya tukang pandai. Kalau saya ini tukang las lah, tukang bubut, tukang las. Karena beliau itu punya aktivitas. Jadi kita pun terus los-losan tuh. Kalau mesti dimbarna rasa ditakbir kalau melengkung diri, ya enggak begitu. Tetap pada aturan.
gurune Imam Ghazali, guru rohani Imam Ghazali ingkang nuntun ngantos Imam Ghazali menika saged nyusul kebuka atine tenan, saged ngrasakno rasa-rasa tasawuf sing sak benere niku namanya Syekh Yusuf An-Nassaj. Niku An-Nassaj itu tukang tenun. Apa artinya? Dia itu punya aktivitas sing ketok duniawi tapi itu menjadi tasbih. Dia sudah ahli keahlian itu sebenarnya adalah satu bentuk sinyal informasi dari Allah di bidang itu. Itu kan punya hukum sendiri, artinya hukum penyelenggaraan. Sak pinter-pinter wong gawe tahu lho. Tahune apa dene ora diwarse, tahune nggih basin lho. Tak dene kan yo dikususi diwano lho. Sak pinter-pintere wong nggih tetep enten hukum artinya batasan-batasan penyelenggaraan. Ada tukang lho. Ora usah nganggo gaji. Golek wae kayune tugel dulu. Ora usah diatur, ora usah diukur. Ya enggak iso. Ilmu tentang pertukangan itu ada hukum sendiri. Hukum pertukangan itu pada hakikatnya adalah juga informasi dari Allah. Allah memberitahu, Allah memberi informasi. Kayu ini bisa halus ya dipasrah, bisa tugel ya digraji, bisa kerowok ditata. Itu namanya hukum-hukum sunatullah sing pun diparingi teng menungso. Ya kudu dinikmati. Lah nek gak tinggal jenenge nyiak-nyiakno ilmu nek Gusti Allah. Nah, takbir itu juga perlu dari satu sisi, tapi jangan salah penggunaan takbir. Takbir terus dienggo baik, lha iki saya neno kudu ngene lah. Muni kudu ngene, iki sing kok dadi tabrakan. Kok iso muni kudu ngene iki? Nah, ketika kita sudah umpamane sebagai tukang umpamane, kayu sing gedene sakmene, tak purus kira-kira kowaane wedokan sakmene, tak gawe lanangan surup-surupane sakmene, iki lek dumoto beban sakmene iki gak muklek. Yo iki kan hitung-hitungane cara bocah STM wong teknik, yo pas saged hitung lek beban sakmene, urusan sakmene gak muklek. Lan ini bener kudu diatur ngoten niku. Nah, dene wis diatur sakmono kok nyatane tanggah buka. Berarti ada faktor lain, informasi baru yang kita tidak diberitahu oleh Allah. Ya, kan ngoten. Ngono ana baru ancam. Ini mesine sakmene anu sakmene. Terus penampangnya sakmenten. Beban tekan sakmenten, beban anu sakmenten. Kan itu ilmu dia, itu ilmu dari Allah. Harus kita nikmati. Bagaimana menikmati ini? Ya kita laksanakan. Ya, melaksanakan itu tidak berarti menutup kekuasaan Allah untuk bisa rusak gitu. Untuk bisa rusak kok. Kadang-kadang mungkin anak rakyat cilik mlebu ning jero golongan cara sing awak dhewe gak ngerti ya. Juga rakyat itu kalau Allah dikdaya mau iso ngrakoti pesine itu kan saged mawon kan. Kan. Jadi Allah kan masih banyak membuat kemungkinan yang kita tidak tahu. Nah, ini supaya apa? Mulai panjenengan sedaya belajar nggak anak ngoten itu bareng-bareng lah. Sing napa kok angel? Gak salah ngoten lho. Jadi nggih pun biasa lho Pak, penggawean ini pengajian ngoten iki nggih pun kula pun dong, pun paham. Tapi lek pas tambang tenan, ngoten nggih. Tambang tenan niku nggih. Gampang selenca gesek. Aduh, ada perlu riadoh, sing riadoh niku latihan. Perlu dilatih. Awak dhewe iki pancen ngoten lho nggih, ibaratnya numpak sepeda, isuk belajar. Niki lek merhatekno setir, lali gak mancal. Gitu nggih. Lek merhatekno sepedane dipancal, lali gak nyetir. Ngoten iki. Niki ayo ngoten. Nah, lek biasa sakit mawon lan mboten aneh. Kadang-kadang meripat belok ratan, tangannya tahu setir, kadang mbek sitak tok, sikil sitak nggawa buku ngoten iki. Sikil mancal kadang mancal sikil sitak tok ya. Ini kan kata sukses. Kenapa? Satu saat yang sama, 3 pekerjaan diselesaikan bareng itu sakit. Nek wis latihan ya kan. Tapi orang latihan itu sakit. Di saat yang sama secara fisik awak dhewe gotong tahu teng pasar. Ngono to nggih, secara fisik.
secara akal sadar bahwa ini adalah sebab akibat carane wong nyambut gawe. Secara hati sadar kalau pekerjaan kita lakokno iki perintah saka Allah. Tak perlu to niku. Niku kadang-kadang macet, sing tok sing loro kan macet. Lah awak dhewe arep ngomong tawakal total, malah sing loro gak takon. Iki kadang-kadang itu lah. Iki kudu dilatih. Iya, aku tetap pandang tuh sedia, tapi hati tetap semeleh total dengan takdir Allah, agar tetap aktif untuk nador pemberitahuan-pemberitahuan, ilham-ilham, informasi-informasi dari Allah tentang pekerjaan yang kita lakukan itu. Dan saya sakit nggak tuh kira, kenapa jadi istilah tumbuh manfaat barokah. Ya langsung ulama-ulama sepuh, ulama-ulama kuno, ahli-ahli tasawuf, umpamanya orang Jawa, sing ahli laku. Jadi sampai kalau Allah Ta'ala diberi informasi sih, orang lain nggak diberi informasi. Kenapa? Berarti dia nih suruh kasih apa ini. Sampai rasanya itu kayak suruh itu sih ngomong. Suruh ngomong tuh gini, ngomong sing atine resik gitu. Pak, bulan itu jenenge suruh. Bulan itu khasiate ngeten kalau Gusti Allah tugasnya ngeten. Lalu salah enten wong mandi. Ya wong mandi cukup suruh atau suruh. Iku sing ngomong suruh dhewe. Kenapa bisa begitu? Karena tasbihnya seimbang. Dia manusia punya akal, tasbih akal tinggi untuk menerima informasi dari Allah berupa ilmu, berupa pengalaman gitu ya. Secara hati, tasbih hati tinggi dengan zikir langsung komunikasi dengan Allah. Secara fisik, ini batasan-batasan pekerjaan fisik dibatasi menurut aturan Allah juga. Jadi tolu baru, cara dinamo munine tolu, nek dinamo telu, dinamo sipan padang sing telu kan. Nah, jadi menurut saya pengajian hikam itu sajane mboten kok nerak akal mboten. Pengajian hikam itu kok nerak tatanane wong urip mboten. Malah nambahi rasane wong urip iku dene lengkap raciane. Mergo wong urip itu siji urip itu sangka Allah, nomor loro niku urip niku tugas saking Allah. Nomor telu urip iku bakal balik tenggone Gusti Allah. Perkara itu bisa ngencak bareng niku wis undi. Ngoten lho jane, mboten kok. Wah, ngene ngaji hikam itu serba salah, ngene salah, ono salah. Sing salah duduk niku sing salah niku keputusane awak dhewe niki. Keputusan sing bener yang ngene ya ketika diberi tawaran yang lain merasa enggak bener. Ibaratnya cara wong kadang cilik sing jenenge racikan kopi iki ya gula, kopi, banyu panas, gitu ta ya. Nah niku kok dikai kabarannya. Kopi bisa ditambahi kapulaga, ditambahi jahe, lagi ini ya, ditambahi ginseng. Nah ini saja loh, aku ya jenenge duduk kopi loh. Jadi itu malah diputusin ngoten. Padahal saja nek gelem nuruti niku malah lengkap. Gitu. Nah kalau yang kamu, enak suci wong iki dodol tahu, iki contoh tahu terus ya. Wong dodol tahu. Sing siji dodol tahu niate mung sekedar ngubi rezeki. Sing siji dodol tahu niat ibadah niku wau dengan aturan-aturan. Bentuk teng pasar beda lho betul. Betul beda tetap sifat keseharian kok beda apa tetap beda. Nah, sing beda apa nilai? Harga kemanusiaan di hadapan Allah terhadap Allah itu beda. Beda. Nah, ngaji tasawuf itu sebenarnya tidak disuruh tinggal tahu, tidak. Betul enggak? Sengkul urusan tahu terus ke tahumu, tapi urusan tahumu itu aja sampai jadi hijab, posisi itu jadi kamu aja sampai hilang. Nah, diantaranya teori takbir itu, wow. Jadi arif nafsaka menapati. Ketenakna awakmu saka takbir. Karena konon dihuruka angka takum bi nafsi. Apa-apa sing wis dadi tumandane wong liya, kowe aja melu nandani. Sing dimaksud liya niku Allah. Apa-apa sing wis ditandani Allah, sing ditentane Allah, sing wis dadi keputusane Allah, kowe aja malu-malu ganggu gugat ning perkara takbirmu mau, ngoten lho. Aja kok terus pokoknya
Terus ini mesti payu nih, pokoknya payu. Ini soalnya itu senang. Juga kemis itu, kakek itu bumi, jual lagi. Kemisnya kemis kalian kok mau jual lagi. Kakek orang selamatan. Ini mesti tahu, mesti orang mentak, mesti harus tahu. Berdasarkan informasi aku dari ini, kalau ada orang selamatan, orang selamatan, kabarnya malam jual lagi. Tarbu gawe istighosan itu kan berkat ya butuh tahuat. Terus saya ngomong mesti payu. Ini mesti begitu loh. Sing niku akhirnya dadi beban. Mergo napa soal mesti ku dudu penggaweanmu, tapi penggaweane Allah. Tapi soal ikhtiar perintah Allah itu kudu lakoni. Lah lakoni ikhtiar itu ada syarat ilmu, ya tadi. Ya soal urusan itu ya ilmu tentang tahu, ilmu tentang dunia, ilmu tentang pasar, ilmu tentang ini ilmu semua. Oke. Betul sakit. Karena kalau Allah Ta'ala ditakdir jadi kepala sekolah. Nah, ilmu tentang kepala sekolah kan harus dilengkapi. Tentang seluk-beluk nota guru, bagi jam, bagi kurikulum. Bagaimana kemampuan murid kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4. Itu kan ada aturan-aturan yang itu sudah jadi ilmunya Allah juga. Tapi aja kisah-kisah aku ngomong mesti. Sopo-sopo sing sekolahan kene mesti bisa budaya lah niki akhirnya terjadi apa? Terjadi tabrakan malah jadi gak kepenak takdir niki. Wis lho kok sekolah kudu sekolah nang jurusan iki. Kok lek gak jurusan iki kok gak iso ngurip. Lah muni ngoten iki lho. Sing akhirnya terus tabrakan kalih napa? Keluasan kersane Allah niku lak luas ngoten ta nggih. Allah itu kersane Allah itu masya Allah sesuatu yang dikehendaki Allah itu sangat luas sampai manusia betul ngerti. Nah, kenapa kok kudu sekolah barang? Sekolah itu sakjane nabung informasi ini Gusti Allah. Kemampuan nabung sampai ngomong sak pinten to ada sampeyan. Lho, sak gede-gedene wadahe teke menungso nggih nabung informasi ini. Tak pinten. Betul. Wong Bapak istilah komputer itu bisa nampak data itu namun pinten namungan. Ini mau takkan beban ya sering error ya. Gitu aja. Sering error sering salah. Jadi tak kudu sadar. Tak mungkin dong kemampuan data itu ke manusia. Mengutai manusia itu kadang-kadang mikir soal hubungan antara cintanya cewek kalau cowok atau kadang-kadang us gak kena diatur sebab akibat. Lah iya toh. Bisa dia payu. Yo pinter anake wong sugih. Lho kok iso jatuh cinta nang ngene. Bicara patek ganteng yo drop out SMA gak tamat. Kok iso tiwir gak iso petang piye iki. Yo kan sebab akibat yo tersakit. Sakjane itu terenten cuma titik-titik sebab akibat yang berkaitan kalian itu kalau Allah ditutup. Ya kan? Ditutup. Lah kadang-kadang kalau jenengan itu berambisi ingin merubah itu semua, ingin membuka itu semua. Nah itu duduk urusanmu. Nah, perkara yang duduk urusanmu, ya aja pisan-pisan apa? Ngurusi. Lah tandane lek duduk urusan, lah ora dikek duduk urusan lho. Nah urusanmu apa? Urusanmu nandani apa sing kowe kalau Allah diparingi ngerti. Kowe diparingi ngerti tentang pertanian, yo nandani ilmu pertanian itu. Kowe diparingi ngerti Allah tentang ilmu sosial politik, tambah ilmu sosial politik itu. Menurut wewenangmu sebagai hamba. Menurut wewenangmu sebagai abdillah kaulane Allah. Yang jelas aturan-aturannya bahwa sosial politik semua adalah untuk kemaslahatan manusia. Itu batas globalnya. Lalu untuk urutan masing-masing karena dipecah lagi. Dan masing-masing yang duduk ini itu keahliannya. Itu seorang sekretaris. Itu bisa ngatur kesekretariatan. Itu seorang staf dan sekretaris bagian ngetik. Itu menikmati, memahami, mengerjakan ilmu tentang pengetikan. Itu semua nikmati sebagai ibadah ketungguanmu kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Mula lajeng kalih Sayyidina Athaillah dipun dawuhaken sebab saterusipun. Dan sing umume wong, ngoten umume wong takdir niku sing kathah soal rezeki.
Iya lagi, ngajang, aku sumur sakmene, di sedulur aku rabi, disuruh ngetai penggawean, penghasilan ku sakmene, kaya ku sakmene. Dan kula iki padahal mangan ijen urung dibujo, penghasilan sakmene iki ora cukup sak wulan. Besok aku dibujo terus piye? Mosok tak pakane tasbih. Samane ngoten. Itu biasanya ngoten akhir muncul ijtihad. Ijtihad itu gimana ijtihad ngerti maksa Gusti Allah. Dengan modal ikhtiar takdir sing piyambake duwe niku au setelah dia maksa Gusti Allah. Pokoknya dengan ini Allah harus memberi aku bagian rezeki, gaji, kaya, kekayaan yang sudah cukup. Ya apa ya lalu ya rezeki itu pandunya Allah. Nah, mulai memiliki boleh ini kalau saya bilang baiklah perlu sedamu ijtihaduka lima duminalaka wa taqsiruka lima tulidamuka dalilun ala intimasil basirah minka. Ijtihaduka utawi olehmu jumko, olehmu getung, olehmu metingteng, jangan lagi. Bapak bersungguh-sungguh, lima ing dalam perkara-perkara, dunia kan mesti jamin nopo malaka kedua sirah. Kowe getung metingteng, ngurusi soal-soal sing sakjane karo Allah itu dijamin untuk kamu. Saat yang sama wa taksiruka lan olehmu sembrono. Jadi sembrono itu taksir itu memperpendek. Alah ngene wae wis ngoten iki taksir. Ngene wae wis. Wa taksiruka lan olehmu wong kuno lak arane pepeko. Ya iku wa taksiruka lan olehmu pepeko sembrono prima dalam tugas-tugas. Tuli bakal dituntut apa mamingka saking sira sikap model dituntut iku dalilun dadi bukti sing teka lan wela-wela iki yo wahab ulang rembang iki kalau maknane hikam sing pas iki ditambah iku dalilun dadi bukti sing teka wela-wela ala intimasil basirah ing atase picekke basirah itu mata hati mingka saking sira. Jadi goro-goro semangat takbir sing kliwat niku wae lho sakjane sing dadi soal iki. Wong kan terus geteng ya to, ijtihad. Wah iki aku arep nanggung anake wong. Bojo iki anake wong lho. Aku arep nanggung anake wong. Dene cangkem siji bayaran 300 ora cukup. Nek arep bojo lho kan butuh 600. Semoga aku saya punya kali bahwa aku tolong aku kudu metu golek tiyang rusa 600. Wah, niku jenenge ijtihad. Betul ya. Nguber perkara sing mesti dijamin karo Allah. Napa rezeki? Rezeki itu jamin Allah. Lah sing jamin Allah ben diurusi Allah kok ngoten lho maknane. Lah sampai hari rezeki mbok uber, sementara tugasmu pedran. Kowe kan dadi kawula ta. Lho. Menunggu kan dadi kawula. Ya tugas kawula apa? Ya manut perintah Gusti. Dasare perintah apa? Ya manut takdir. Nek takdirmu dadi guru yang mulang bolak-balik apa lah niku sedaya itu enten tuntutan setiap takdir ada tolak dari Allah, ada tuntutan. Sesuatu sing ditugas awakmu ora mbok lakoni. Sementara sesuatu yang harus dijamin Allah mbok uber-uber iku dadi tangga lek kowe cek moto ati. Anda tidak bisa memilih, tidak bisa menentukan sikap, tidak bisa menyadari keberadaan Allah, sekaligus tidak menyadari posisinya di mana. Iya lho, saya ulah enten wong sing mboten ngerti. Itu istilah tunanetra. Mau tunanetra itu loh, kadang-kadang itu sego sak piring. Ini lepas lah di sendok, di laut, di sego kan jangan. Tapi nggak mestinya itu kayak sego ini. Lah kok sing dipuluk niku keliru sendok mana?
Wis ngerti perkara sing wis dijamin iku lak arek ngenteni ngono lho. Lha kok malah bubar. Nah, perkara sing diperintahkan kudu dilakoni, lha kok malah mbok tinggal, mbok sembranakne. Nah, contoh sing biasa kula dinaos bolak-balik kula contoh niku nggih. Contohnya wong teko tenggene wong digawe ngene wong mantu. Dugi tenggene wong mantu niku lak seluruh kebutuhane wong ning panggonane wong mantu lak dicukupi dijamin karo sing digawe lho. Mulai napa? Mulai kursine, nggon lungguhe, mulai apa? Erat tendane untuk melindungi dari panas. Lalu ku acara niku pengajian apa acarane walimah niku enek suarane sinten sing ngaji suarane sing makile nganten lanang wedok niku kudu iso krungu wis disiap-siap sistem. Niku sing jamin kebutuhan niku sing jamin sinten. Jadi dhewe lah, wong sing teko niku duwe tugas dhewe enten tolak saking sing digawe. Disuwun tuan rumah meminta Ustina merintah, lek sing tukang ora-ora diperintah, ora-ora, lek sing tukang padang ya juga diperintah, padang, sing diperintah nata kursi ya, diperintah nata kursi, sing tugasnya nata terot ya, nata terot, tapi sing tugasnya nek macam, macam ganteng, macam ayu, jadi penerima, kamu nata tugasnya ya itu, nah sing wong sepuh. Disuwun teko tendene acara niku ning sekedar kanggo warudan lho kan wonten ngoten barang. Dene Pak Pak mbae sing digawe niku diaturi rawuh. Niku napa dikongkon ora-ora. Lagi balik kalau mangas tani kalau di kenambang tamu ada tamu sepuh-sepuh yang menarakne tugasnya lah niku. Enten tugas. Nah, untuk kebutuhan saat di situ seluruhnya itu sudah dijamin oleh orangnya. Bagi sing wong sepuh niku wae biasane rokok robot ya mesti karo sing dhewe lak disediakne niku mbah rokoke. Ya kata ini kan kebutuhane. Bagi sing tugasnya menerima tamu ya mesti dicukupi ta kebutuhan menerima tamu. Bagi sing dikongkon tekok tok galapo-lapo jenenge tamu kan sudah disuruh untuk datang tok diminta mohon doa restu niku ya kon nunggu kae. Ya benar diperintah pindah kok ora gelem. Jadi taksur gitu. Tapi sementara dia menggepi ya berusaha keras, dia bisa ngaku tekan ngaliman kok. Jajan sak kardus, oleh rawon sak piring, oleh minuman aqua sak gelas. Niku sampeyan ya kok buru-buru ora tertawan sing digawe kuwi kan. Ngoten niku. Ya, atine dicek kok jenenge ora duwe perasaan to. Kira-kira sing digawe tersinggung gitu. Ya terus makanya pasrah saja dalam arti soal yang dijamin kamu harus yakin bahwa itu datang. Tapi soal tugas kalau memang kamu nggak tahu tanyakan. Itu apa kok? Saya ini yang jalan penggawean di dulu. Orang yang mau diberti sama-sama begitu boleh waliman lanang wedok. Saya tak. Jadi jalan terpuji, esok terpuji kan kalau taburi. Nah, ini lah petunjuk. Oh, mereka tak. Mereka sih jalan lah. Mereka sih ibu-ibu mereka. Ini mana itu? Oh, kok malah. Kemudian kita malah manggil. Mereka tenggelam pula. Aduh, kempawan lah. Jatah pula kesulitan manggil. Ini gitu. Sebenarnya tamu orang percaya harus berjumlah kan ya. Itu kan ya. Kita tak sedekah dengan mawon. Sedekah dengan wadi mawon. Mereka betul-betul penjaminan. Mereka pula olah bisik. Di sini wadi itu di bagian kan ya. Kemudian, kula panjenengan kudu belajar niki. Aja sampai kena penyakit apa? Intimasi basira. Kena penyakit buta mata hati, tidak tahu posisi, suada, ora tata krama terhadap Allah, ora percaya karo jaminane Allah. Kan nggih soal rezeki panjenengan Allah, ngoten niku cekal apa mboten? Tapi jelas kan ya, rezeki itu panjangnya Allah, itu jane wis kalah orang pinter, orang kuta, orang kabeh wong. Niku sajane teka ora-ora, lek wong urip iku mesti diparingi rezeki karo Gusti Allah. Wis to.
Wis kaya ngono kok jek mbok uber sampe kowe kuwatir gak keduman. Saking semangate kowe nyubur, kuwatir gak keduman sampe kelendran, dikongkon salat ora budal. Saking semangate kowe ngurusi dagangan, ning pasar sampe Jumat ditimbali. Ya Allah, Jumatan. Ora budal Jumatan. Itu jenenge mata hatinya tidak bisa menimbang. Barang sing genah cetha lela-lela kok gak ketok. Gak ada bisa ketok lho. Nek ketok lah ya mesti ora dibur, ana ngubur mergo rumangsa urung elek. Terus itu dibur mergo rumangsa urung elek. Rumangsa urung nyanding, rumangsa gak ketok. Minimal yang baik tidak punya kesadaran bahwa Allah itu maha kaya, Allah itu maha kuasa. Apa to menungso apa ya goblok. Gusti Allah iku menak wong buka toko ditutup ndek buka Jumatan kok sampai Gusti Allah ora mari niku napa nggih? Gusti Allah mboten saged to. Lagi tetap sakit aja. Mungkin aku ya anu lho niku mboten santri ya buka terus. Lah kula tokone kula niku santri ya buka toko lha kula pas tutup terus langganan kula wae mriku ternyata kula murah lho kula langganan kula telas lho. Filosofinya itu juga kata bisa wong dodolan itu ora berlangganan dia malah tenak kok nggak langganan dengan lerono kan berarti apa nah untuk penyelenggaraan amanat yang budaya kan itu penyelenggaraan itu nggak jadi mengikuti pengajian yang bisa-bisa bahwa bekerja itu amanat jadi amanat itu bisa dan kalau bukan nggak pun tak penyelenggaraan yang perintah yang jelas fardu ain itu sekedar soal apa? Lagi sementara soal hikmah bersama nomor gansal, jangan sampai kita kena penyakit buta mata hati hanya karena soal gak percaya karo takdir Allah, gepu nyuber rezeki Allah, sementara tugas-tugas yang asasi yang diberikan Allah kepada kita tidak mau menyelenggarakan. Begini, kalau panjenengan sedaya tansah pikantuk pitulung. Saya itu sakit melawan tugasnya sebagai manusia sekaligus percaya jaminannya Allah terhadap kehamilannya. Untuk kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam. Baik. Alhamdulillah rabbil alamin hamdulillah fi ni'amahu wa yukafi mazidahu wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسددنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله ومن يطيع الخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.